Wassalamu ala sayyidina maulana Muhammad. Qala rahimahullah ta'ala wa allamana bihi wa bi ulumihi amin. Qala fa ingkila mongko lamun den ucapaken apa sing kila fala qasadal insanu. Fala qasada mongko lamun nejo al insanu sapa manusa qad atarafin ing ngetok anggota siji min nafsihi saking awak dhewe insan. Terus anggota badan mbuh tangane, mbuh sikile. Wa kana lan ana sapa insan la yamtaniu iku ora bisa kacegah sapa insan anhu saking qad itarafin ila bi kitalin akalan diperangi. Dadi nek gak dicegah secara akal diperangi misale gak gelem leren. Rubama yu adi kang terkadang numekakaken apa kital ila qatlihi maring mateni insan. Bahkan sampai perangan itu bisa-bisa terjadi mau pembunuh, jadi dipateni. Mergo misale kan insan iki arep mateni wong sing nahi mungkar, akhirnya dilawan, jadi akhirnya dia mati. Bahal yuqatalu mongko ana ta den perangi atau fahal yuqatilu ya. Fahal yuqatilu mongko ana ta merangi sapa muhtasib alaihi ing atase insan. Apakah muhtasib jadi pelaku nahi mungkar kena nahi mungkar dengan merangi iku wong. Lha nek gak diperangi kira-kira ndak akan dia berhenti saking tindakane qad utarafin. Fa ing kultum mongko lamun ngucap sira kabeh yuqatalu den perangi kono sapa insan fahuwa mangkau tai qaulukum yuqatalu iku muhalun muhal. Wong triko apa dadi arep ngethok tangan kok harus diperangi sing kira-kira bisa menyebabkan kematian dheweke. Kenapa muhal li annahu krana setuhune kital iku ihlaku nafsin iku ngrusakaken awa-awan khaufan krana are kuwatir min ihlaki tarafin saking ngrusakaken gauta. Mau kan dia hanya ingin memotong gautan ini tangani mbok apane. Kok misalnya kita nahi mungkar dengan muqatalah yang bisa juga ya adilal qatli. Ini kan artinya kita nahi mungkar dengan cara yang berat, pembunuhan, hanya untuk menyegah murkang yang hanya di bawah qatli rupane qat'ut taraf. Ihla khaufan min ilaki tarafi wa fi ihlakin nafsilan iku tetep ing dalem ngrusak awa-awan ilakut tarafi utawi ngrusak anggota aidon kelan maneh. Nek misale sampai yu adil qatli. La qatli itu kan ya berarti akan anggota semua akan jadi rusak, ilang kabeh ora ono manfaate. Apakah itu tidak lebih berat daripada maksiat yang mau dilakukan oleh pelaku rupane qat'ut taraf? Kulna ngendika ingsun Imam Ghazali yamna'uhu nyegah sapa muhtasib ing insan anu saking itaraf. Dadi harus dicegah. Nek gak leren wa yuqatiluhu lan merangi sapa muhtasib ing insan diperangi. Idlaisa krana are ora ana apa gharaduna apa sejo kita aibil kital iku khifdu nafsihi iku ngreksa awake utawa nyawane insan wa tarafihi lan gautane insan. Artinya tujuan kita ini bukan khifdun nafsi atau khifdu taraf. Bali gharadu. Bali utai perkara kang disejo hasbu apa hasmu ya. Sabilil mungkari iku buntoni dalane mungkar. Tujuan kita untuk menutup sebuah kemungkaran apapun bentuknya. Ini tujuan lah yang bisa kita lakukan harus kita lakukan. Tujuannya bukan untuk pembunuhan tapi untuk hasmu sabilil mungkar wal maksiati lan maksiat. Wa qatluhu utawi mateni insan fil hisbati indal nahi mungkar laisa iku ora ana apa qatlu bi maksiatin iku aran maksiat. Artinya kalau toh misale kita dalam nahi mungkar itu kok ternyata yuaddi ilal qatli
qatlu dalam rangka nahi mungkar itu tidak sebuah maksiat. Jadi tujuan iki nahi mungkar. Dene qatlu itu kan merupakan jadi akibat daripada nahyul mungkar yang tidak bisa terkendali dengan cara yang lebih ringan. Terpaksa harus lagi qatlu dalam hisbah. Itu laisa bimaksiatin. Waqat utara fi nafsihi utawi ngetok gawatane awak dhewe insan maksiat niku maksiat. Tapi nek ana wong misale kok moro-moro yo awak iku normal diketok dhewe iku maksiat. Atine awak wong tangan nang dhewe tak ketok-ketok dhewe gak oleh. Jadi iku paringane Allah Taala yang harus kita reksa, ora kena wong tanganku dhewe tak ketok tak diapano. Iku ndak bisa. Tetapi itu mungkarat yang harus dicegah. Tujuannya muhtasib itu nahi mungkar. Dene qatlu itu kan bukan tujuan utama. Tujuannya nahi mungkar dengan muqatalah yang yuaddi ilal qatli. Jadi qatli yang merupakan akibat terburuk dari hisbah itu tidak dikatakan maksiat. Wa dzalika utawi ikai qatlu fil hisbah iku kadaf Israili kaya dene nulak wong kang nejo ngalani. Ala mali muslimin ing atase bandane wong Islam. Artinya ana wong arep ngerampok bandane wong Islam. Terus kita cegah. Terus akhirnya perangan dia terbunuh. Itu tidak apa-apa dalam daf usail. Kan daf usail itu kalau misalnya sudah dilakukan dengan tahapan yang ringan gak bisa terkendali harus pakai qatlu. Ya qatlu tidak apa-apa dan itu tidak dosa. Toh hanya menyelamatkan mal. Itu masalahnya tidak kok nek ngono kan roh. Jadi mal itu lebih berharga karo daripada roh. Buktine kita diperkenankan daf usail yu'addi ilal qatli hanya untuk menyelamatkan mali muslimin. Iku masalah bukan masalah mal lebih berharga daripada roh, tapi tujuan kita di sini adalah daf usail itu diperkenankan dengan jalan apapun. Walaupun yu'addi ila qatli sa'il. Bima kelawan daf'i ya. Yakti kang nekaaken apa daf'i ala qatlihi ing atase mateni sa'il. Fa innahu maqtun daf'u sa'il. Bima yakti ala qatli jaizun iku wenang. La ala makna anna ora ing atase makna sedune kita nufdi. Iku nebusi kita dirhaman ing sak dirham min mali muslimin. Saking bandane wong Islam ditebusi biruhi muslimin kelawan nyawane wong Islam. Artinya hal itu jangan diartikan loh nek ngono berarti kita iki jadi menyelamatkan bondone wong Islam hanya 1 dirham dengan mengorbankan nyawane muslim. Ini apakah tidak berarti nyawa hanya ditebus beberapa dirham? Apakah itu tidak keliru? Masalah bukan masalah fidah. Fa inna dzalika maksudune nufdi dirhaman biruhi muslim muhalun iku muhal. Jadi siapapun mengatakan tidak boleh wong sak dirham harus dibeli dengan roh. Walakin qasduhu. Tetapi ne utai nejani muslim. Nejo li ahdi malil muslimina maring ngalap bandane pira-pira wong Islam maksiatun iku maksiat. Jadi yang jelas seorang muslim jikuk bandane wong Islam dengan cara yang tidak syar'i itu sebuah maksiat. Terus akhirnya ditolak sampai yu'addi ilal qatli. Muka sudah dari tahapan yang ringan tidak tertolak. Bahkan kalau muhtasib itu tidak mendahului membunuh sa'il, dia akan terbunuh. Dia boleh melakukan qatli. Wa qatluhu utai mateni muslim fitaf indalum nula anil maksiati kulai saurana qatlu fitafi orang itu bimaksiatin ku aran maksiat. Wa innamal maksudulan orang sinu utai kang disejo iku daf'ul ma'asi ku nolak pira-pira maksiat. Bukan masalah nebusi sak dirham dengan roh, tapi masalah urusan nahyu anil mungkar. Fa ingkilah mongko lamun den ucapaken apa sing kilah falo alimna mongko lamun ngiyakinaken kita annahu sedune insan lau khala lamun persepen sapa insan bi nafsihi kalan awak dhewe insan laqata mengko yektine ngethok sapa insan tarafa nafsihi
ing anggautane awak dhewe ni insan. Dadi misale kita duwe dugaan kuat. Nek ndek iki kira-kira gak ana wong, kira-kira akan dipotong nggautane toh tidak karena penyakit dan sebagainya. Bayam bagi mongko sayukjo apa anak tulahu yen to mateni kita ing insan fil khali ing dalam sanalika. Iku nek kita yakin, iki ilmu itu yakin maknanya. Yakin kalau dia dibiarkan sendirian mesti akan dipotong. Gak bahkan terkendali nek ora qatli. Iku menang. Qatli khasman krana are nutup libabil maksiati maring lawangi maksiat. Jadi untuk menutup pintu maksiat. Rupane qat utaraf itu kan walaupun taraf nafsi iku maksiat. Kulna ngendika kita zalika utawi ika qat utaraf. Layu lamu iku ora dikenawari apa dalik yakinan kelawan yakin. Artinya hal itu kita tidak bisa yakin. Walaupun iku temenanan, nggo peso wis arep mau ngetok barang konangan gak sido. Lagi misale kalau kita biarkan ora ditunggoni, kira-kira dia akan melaksanakan qad utarafihi. Tapi hal itu kita tidak bisa mengatakan yakin. Wala juzulan ora wanang apa safku damihi apa ngilekaken gede insan bitawahumi maksiatin kelawan nyipta salah anane maksiat. Dengan dugaan akan melakukan maksiat tapi qad yaiku qad'i. Itu hanya dugaan wong nyatane durung nglakoni. Walakinna tetapi nek kita idza ra'aina hunalikane ningali kita ing insan fi hali mubasyaratil qad'i ing dalam tingkah nandangi ketok dafanahu mongko nolak kita ing insan. Dadi nek kita namung dugaan kuat wis siap-siap nggawa peso dan sebagainya, nek kita biarkan gak ana wong mesti dipotong. Itu kita tidak boleh qatli. Tapi kita lihat dulu. Jadi kita awasi keaduan misalnya kok barang gak ana wong, ndeke tumandang qatul taraf. Nah disitulah kita kena nahyu anil mungkar walau bil qatli. Jadi kita harus menolak. Jadi nahyu mungkar. Fa in qatalana mongko lamun merangi sapa insan ing kita qatalnahu. Jadi maknane diwi harokati diwi. Meniku diharokati dadi tulisannya padha maknane diwi. Fa in qatalana qatala yuqatilu lamun merangi kita ing fa in qatala merangi sapa insan ing kita. Jadi nane iki fi makalin wasbin jadi maf'ulu qatala qatalnahu iki nafi mahali raf'in. Iki makal rafa bisa makal nasab memang itulah khususnya lirafi wal jari wa nasbi nasalah kaf'al bina fa innana. Jadi yang pertama itu fi makhali nasbin jadi qatalana merangi sapa insan ing kita qatalnahu merangi sapa kita ikina fi makhali raf'in fa'ilu maf'ul iki hu qatalnahu mongko merangi kita ing insan. Nek misale kita parani arep kita tolak ndek merang ya kita lawan walam nubali. Walam nubali lan ora merduli kita bima kelawan suwi-wiji yakti kang nekaaken apa ma ala ruhi ngatasi ruhi insan. Kita tidak peduli bagaimana nanti apakah ruhi terselamatkan. Faizan mongko nalikane iki mau ya katafsir kang tinutur. Al maksiatu ta maksiat lah iku kedue maksiat salah satu akhwalin utai ana telu pira-pira tingkah. Jadi dari tafsir itu kita simpulkan maksiat iku ana telu. Ikhdaha utai salah sijine maksiat anu salah saya. Ikhdaha utai salah saya iku antakuna yen to ana apa maksiat ana iku
mutasarrimatan. Iku ingkang wis pegot, artinya sudah selesai. Jadi misalnya kita roh ana wong bar ngombe khamr iki kan mutasarrif, maksiate wis selesai mutasarrifan karepe pegot. Fal ukubatu mongko utawi niksa alama ing atase maksiat iku wakae ma alama ing atase maksiat tasarroma kang wis pegot apa minha saking maksiat ahadun iku aran khat au takzirun to takzir. Artine kita niksa seseorang karena orang itu bareng kelakoni maksiat. Itu namanya haddun. Kayak subil khamri atau takzirun, artinya maksiat sing ndak ono hati takzir. Iku artinya nek ukubah bagi orang yang sudah selesai. Kita ngerti ini wis bar. Iku namanya haddun atau takzirun. Bahwa te haddun atau takzirun iku ilal wulati. Iku diserahkan maring pira-pira penguasa. La ilal ahadi ora maring pira-pira ijen-ijene manusa. Dadi artinya kita roh ono rumbungan bar do ngombe khamr. Iku kita ndak oleh mentang-mentang terus dikeprui. Karena sudah maksiat itu sudah selesai. Kalau kita akan mengadakan ukubah kepada mereka, itu namanya khat atau takzir yang pelaksana khat atau takzir itu seorang wulat, bukan perorangan. Ini yang kita harus memahami dalam amar ma'ruf nahi mungkar. Asaniyatu utai kang kaping pindho iku antakuna yen ta ana pal maksiat apa maksiat iku rahinatan ingkang tetep, artinya masih berlangsung. Ketika kita melihat wasahibuha utai wong kang duweni maksiat iku mubasirun ingkang nandangi lah maring maksiat. Jadi memang kita melihat maksiat masih berjalan, orangnya memang benar-benar melakukan. Contohnya kalupsihi kaya dene nganggone asi al harira ing sutra wa imsakihi lan nyekeli asi al uda ing ut alatul malahi cara makna kono ku klenthing wal khamri wal khamra ya lan nyekeli khamr. Dadi sing nyekeli botol khamr fa ibtalu hadhil maksiati mongko timbatalaken iki maksiat yang sedang berjalan wajibun iku wajib lewat jibiku 5 kelawan sekabehane mau ibtal yumkinu kangkungan apa ma. Kita wajib ibtal dengan jalan apapun. Malam tuaddi sak mongso-mongso ora numekaaken kono apa ibtal ila maksiatin maring bikuli mayumkinu malam tuaddi sak mongso-mongso ora numekaaken apa kulli mayumkinu iku sing parek ila maksiatin maring maksiat afkhasa kang luwih ala min hatini bangsa saking maksiatin. Kita harus menghilangkan dengan jalan apapun selama apa yang kita lakukan ikut tidak menimbulkan maksiat yang lebih jelek daripada maksiat yang dilakukan oleh asi. Au misliha atau sepadane maksiatin. Wa dzalika utawi ka ibtalu hadhil maksiat. Maksiat ar-rahinah itu yasbutu tetap apa dzalik lil ahadi. Maring ijen-ijene mukallaf wa ra'iyati rakyat punya hak untuk izalatul mungkar ketika mungkar itu masih berjalan dan dilakukan oleh seorang asi. Asali satu utawi kang kaping 3 ayakuna iku arep yen ta ana apa al mungkaru apa mungkar ana iku mutawaqqan. Nek makna sing munasib ya iku den kuwatiraken. Ora kok mosok ana wong arep-arep maksiat. Dadi mutawaqqan iku dikuwatiraken. Mengkhawatirkan orang itu melakukan maksiat. Jadi nek arep-arep kan sono wong arep dadi iku nek makna sing munasib ya. Dadi iku den kuwatiraken terjadine kaladi kaya dene wong yasta itu kang cawis-cawis sapa man bikan sil majlisi kelawan nyaponi majlis wa tazinihi lan mais-maisi majlis. Dadi kita roh ana wong ki omahe diresiki, dihias, diwehi kursi sing api-api terus wajam irroyahini lan ngumpulaken pira-pira kembang-kembangan
dhewe kembang-kembangan sing wangi. Maksude lisur bil khamri krana arah ngombe khamr, kelawan arah ngombe khamr. Jadi nampaknya itu dipersiapkan untuk majelis minum khamr. Tapi itu baru persiapan. Wa ba'du lan ing dalem iki mangsa ayil an lam yahdur durung hadir al khamru apa khamr. Tapi di saat kita melihat iku durung ana khamre, cuma ada dugaan kuat tempat itu dipersiapkan begitu rupa, nampaknya itu persiapan untuk minum khamr. Tapi yang jelas khamr itu belum ada di majelis itu. Fahadza mangka utawi iki fahadza mangka utawi iki dadi mungkar. Maskukun iku den mamangi apa hindal mungkar. Itu mungkar yang masih diragukan terjadinya. Kenapa kok maskuk? Walaupun kita melihat memang penataan seperti itu. Misalnya kan penataan yang khusus untuk dipersiapkan ngombe khamr. Tapi yang jelas khamrnya durung ono. Itu kita tidak bisa mengatakan itu yakin atau dzannun gharib itu tidak bisa. Tapi maskukun fa. Artinya masih ada kemungkinan yang sama. Bisa jadi, bisa tidak jadi. Sak itu kan as-saku tazwijum ri'in amrayni, itu sakun. Ada dua kemungkinan yang sama kuati. Kenapa itu maskuk bukan dzon? Idrubama ya'uku. Mongko terkadang nyegah anhu sangking mungkar aikun apa perkara kang nyegah. Jadi artinya mungkar yang dipersiapkan itu mungkin bisa terhalang oleh sesuatu. Jadi mungkin ono rahasia dari Satpol PP akhirnya do blayu misalnya. Itu kan bisa juga. Fala yasbutu mongko ora tetap lil ahadi kedue pira-pira ijen-ijene rakyat sultanatun apa kekuasaan alal azimi ing atase wong kang nejo ala surbi ing atase iku baru azam. Belum ada pelaksanaan yang jelas. Itu perorangan tidak boleh melakukan ingkar terhadap azim ala surbi. Illa bitorikil wa'di angin kelawan dedalan nuturi. Kenane iku namung diperingatkan. Wa nuskhilan nasihati. Jadi ora kono tunggone jubrak-abrik. Fa amma bita'nifi anapun kelawan guneman kang keras wadur bilan mukul falaya juzu mongko ora wenang lil ahadi kedue pira-pira ijen-ijene rakyat wala li sultan lan ora wenang kedue sultan ila idza kanat nalikane ana apa tilkal maksiatu iko maksiat ulimat iku den kinawari apa tilkal maksiat minhu saking mau alladhi yasta'iddu. Jadi mau orang mempersiapkan iku gak kena terus dipukuli misalnya. Baik itu rakyat atau kecuali nek misalnya tilkal maksiat itu memang sudah diketahui bila ada di kalangan adat al-mustamirati kang temerus. Jadi misalnya kan memang itu di tempat yang sudah disediakan. Jadi karaoke misalnya kan sudah ada pelangi, karaoke, ABC dan sebagainya. Di situ dipersiapkan walaupun urung ana khamri. Waqat akdama lan temen usnandangi kono sapa ladi ala sababi ing atase sabab al muaddi kang numekaken apa sebab ilaiha maring maksiatin. Itu boleh kita jadi melakukan izalatil mungkar. Walam yabqalan ora tetap li husulil maksiati maring khasire maksiat apa ilama ang suwi-wis di laisa kang ora ana lahu iku tetep diladi fi indalama ilal intizaru angin apa ngenteni. Jadi dia mempersiapkan tinggal menunggu pelaksanaannya. Cuma waktu itu durung. Nah itu bisa kita izalatul mungkar walaupun durungon tapi maksiat itu sudah diketahui bila ada al-mustamirah. Itu contohnya memang tempat itu dipersiapkan. Gampangannya usaha-usaha karaoke misalnya walaupun durung do teko tapi sudah dipersiapkan kita boleh itu melakukan izalatul mungkar. Wadzalika utawi ika
lam yabqal li hudul maksiati illa ma laysa fihi ma laysa lahu fi ilal intizar kawuku fil aqdasi kaya dene apa jenengane jumenenge pira-pira bocah nom ala abwabi hamamat dinisa ing atase pira-pira lawange pira-pira padusane wong wadon linadori krana ningali ilaihinna maring anisa indah tukuli indal menalikane mlebu. Dadi atine cah nom-nom jarakmu dong apa do ndeglek nang gone pintu masuk pemandiane wong wadon. Walaupun kono durung ana wong wadon liwat itu dadi kita boleh itu ingkar. Terus diguraki kon lunga itu kena. Fa innahum mangka setuhune al ahdas wa illam yudayyiku senajan orang ngrupekaken apa ahdas atau ing dalan li saati krana jembare torek wong dalane ombo pirang-pirang meter tapi yang jelas iku pintu untuk masuk ke hamamatin niswa. Fatajuzu mangka wenang al hisbatu apa nahi mungkar alihi mengatasi ahdas. Walaupun di situ belum benar-benar terjadi mungkar wong durung liwat tapi dia sudah siap dan akan terjadi. Lehisbah bi iqamatihim kalawan jumenengaken al ahdas minal maudhi saking panggonan. Dadi digurak aja tengok-tengokno kene kono ngalih misal. Wa man ihim lan nyegah al ahdas anil wuqufi saking mau jumeneng ing dalem mau pintu abwabu hamamatin nisa. Lan nyegah bintak nifi kelawan guneman keras wa durfilan mukul gak ana pentung. Wa kana lan ana apa tahqiqu hadza apa tahqiqe iki mutah tajuzul hisbatu alaihim bi iqamatim ila akhirih idza buhisa nalikane dibahas apa hadza yurjau iku dibalekaken apa hadza ila anna hadzal wuqufa maring sedune iki jumeneng utawa leren fi nafsi nek dhewe wukuf maksiatun iku maksiat. Dadi nek tengok-tengok kono niku warung pun urung ana wong wadon iku wis sudah dikatakan maksiat. Mergo memang nawaitunya seperti itu, adate memang tempat itu diliwati an-nisa. Wa in kana senajan ana maksudul asi apa sejane wong kang maksiat iku waraahu ing dalem burine wukuf. Artine zate wukuf iku janjane ya ora maksiat wong tengok-tengok. Dadi maksiate nanti setelah ana nisa liwat. Tapi kita diperkenankan izalatul mukan dengan bentuk seperti itu. Jadi walaupun durung jadi hakikatul maksiat, tapi itu pasti akan terjadi bihasabil ada. Kama annal khalwata kan duwe persepen bil ajnabiyati kelawan wong wadon liya fi nafsi yang awak dhewe ne khalwah maksiatun iku maksiat. Jadi tengok-tengok wong loro di tempat dadi nang gone kamar walaupun gak apa-apa, gak demek itu sudah dikatakan maksiat. Kenapa? Li ana kedune khalwah madinatu wuku'il maksiati iku nggon penyanane tumibane maksiat. Artine kan wong loro lanang wadon di tempat sing sepi gak ana wong iku Madinah. Jadi merupakan jadi suatu kejadian yang menimbulkan mandiah. Artine berpotensi untuk terjadinya maksiat. Wong jenenge padha manusa, padha uripe, padha duwe syahwate, lanang karo wadon fi khalwatin. Itu sangat berpotensi atas terjadinya maksiatin. Walaupun itu kita tinggal urung apa-apa semua tengok-tengok wong loro jagongan. Tapi itu sudah dikatakan maksiatun. Wa tahsilu madinatil maksiati utawi ngasilaken nggon penyanane maksiat. Iku maksiatun maksiat. Artinya kita melakukan sesuatu yang berpotensi maksiat. Walaupun belum maksiat itu kahanane maksiat. Yaiku satu contoh. Wong loro do jagongan ngene kalau Pak. Ya waktu iku ora apa-apa, dadi mau ngadep-adepan, dadi ora demek-demekan. Tapi itu madinatul maksiat. Iku kahanane maksiat. Wa nak nilan ngarepaken ingsun bil madinati kalan Madinah ma ing suwiji ya ta'aradu. Kang ngadang al insanu sapa manusa bi kelan ma liwuku il maksiati maring tumibane maksiat galiban ing dalem lumrahe. Bihae layak diru. Kelawan sekiranya ora kuasa sapa insan alal ingkifafi ing atase nyegah ana saking maksiat. Faidan
mongko nalikane iki anna hadzal wukuf ila akhirih huwa faizan huwa ala taki hisbatun faizan mongko nalikane iki mau faizan mongko nalikane iki mau faizan mongko nalikane iki mau hadal wukuf fi nafsi maksiatun wa in kana ila akhirih huwa utawi khisbah alal ahdas. Dadi ana wong sing jarak nyegat nok lawangan tempat lipate wong wadon iku ala taki ngatasi tepene khisbatun iku khisbah tegese apa nyegah ala maksiatin ing atase maksiat rohinatin kang tetep la ala maksiatin ora ing atase maksiat muntadaratin kang dinteni. Artinya karena apa? Walaupun waktu itu belum terjadi bentuk maksiat yang hakiki wong nyegat, tapi karena iku merupakan adatun mustamiratun yang pasti terjadi, maka itu sudah dianggap maksiatun rohinatun dan kita diperkenankan untuk izalah bentuk-bentuk seperti itu. Jadi misalnya aku tengok-tengok tok, tapi tengok-tengoknya kenapa harus di pintu masuknya wong wedok? Itu sudah dianggap kahanane maksiat dan kita boleh untuk melakukan izalatil mungkar. Semakala aruk nusani.